wabarakatuh. Jos kan jos. Aduh, wis banget aku iki repot nanya ndo oma. Weteng sama loro iki man. Lah kena opo? Ayo opo mari mangan. Mangan iwa si air kau wedi. Muari ngono tak pangan tak entek no mulus wetengku. Wis tadi mencer gak karu-karuan. Wis. Gak pedo bati dah. Kak, ndo oma yo ngono bojeng ngomel ae. Loh kok. Ya mun iku wong lanang iku. Kami ya. Lamis, iya mari mangan wak banjeng. Mari wak banjeng ya lamis. Iso ae ngomong ngono. Aku meneng ae. Tak lirik. Wis. Jaluk opo sampean eh. Iya. Opo kepengin rapi maneh wong kaya blonjo 2 juta cek kurang ae. Ah terus tapi lapo. Kurang ae yo golek bojo sing lemu sing soge. Loh kok. Nyocot ae lah bini. Lanang nyocot ae. Aku jane gak nyocot. Sampean sing nyocot. Iya. Tidak. Wow, ya lho. Tapi nandi. Temu nandi. Ono atau ngomong-ngomong harus sampai sebenarnya tukar gak tukaran. Iya. Si tukaran itu sopo. Aku dari niat ngelawan. Kalau sampean, iya. Sampean muring-muring terserah sampean. Tak. Boh. Kemarin kena buri bang. Isis apa isis? Jong ngarep tukaran gak tukaran sih. Ya sabion. Iya. Salah paham. Wis salah sampean kae. Iwak opo aku gelem ngono. Kosok bondoro bisa kurang rek. Sampean ya nyambut gawe. Kae sampean gak nyambut gawe ngono. Lon mbak iki sampean bayaran nang gone sapam perumahan bojone gak juta 200. Iku dikekno piro? Yo. Dinda. Bo. Jandar bambu. Aku niate guyon iki aja digawe temen. Wis ru. Yen sampean ngibur aku tak nguyu, aku gak iso nguyu. Gak iso nguyu dadi mewek. Ana arek dadi mewek. Lho ya mewek dan mewek kan. Iya. Ayo tuku bakso, sedan mupeng-mupeng. Andi wis opedan tanggulangin kono bapak nemu panganan sing cocok. Nopo, wis pokokan wis iso weneng no dik, wong awak dikeki sehat. Ayo bareng-bareng weneng lah. Ya wis nek ngono. Ayo. Amon bocok iki weteng ku, Bang. Iya. Sakon bocok iki weteng ku guyu-guyu. Tak guyu-guyu tak tekan nek es campur. Aja rame-rame. Aja kondom bayi sampean kon njaluk. Iya ta? Iya. Ya wis nek ngono. Ayo. Udah ya. Udah. Senang. Tutup aja sampe ini gak suwe-suwe. Iya apa? Yes, timbangan kok molor gak karu-karu. Molor gak karu-karuan. Tapi ya apa kok pojok pertama nguang. Kok pojok itu ngamuan kayak banteng. Gak ada nyerutuk montor yang boleh. Goblok ini numpak bemu. Wadah ini numpak sepur. Sepur gak bisa mandek. Jempur gak iso mandek nek ana stasiune goblok. Ya iya. Sembuh bang. Arepmu wis. Iya. Oh. Andi tutup lo. Ya wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. George Gandos. Oke, teman-teman, cukup di sini dulu ya.